Nduk Kimora jumeneng. Nanti mikir digolekne sing wis muni, ayo coba. Alhamdulillah. Dalu Pak Dalan. Sugeng dalu Nduk Cahayu. Saiki terus ada peningkatan. Ije Sawang dhisik ketemu besan ki dandane ora patek patut. Terus yang kedua dadi patut saiki luar biasa. Ketok lek pipine dikai abang-abang kaya bar keponcrotan caos tadi. Wi astagfirullah. Nek abang teng pipiye jenenge apa no? Abang blas. Oh, baskom. Blas on kok baskom. Oh. Blas on. Blas on. Blas on. Kuwi pemerah ben ketok apa ya ketok menyala ngono lho. Nduk Kimora. Nggih. Kenalan karo Om Gareng. Salim nak. Masya Allah salim karo Om. Masya Allah. Ya kok cilikane bojoku yo ngene iki. Alah. Masya Allah. Wis tau roh-roh Nduk Kim karo Gareng iki kan Gareng akeh banget to. Sampun delok teng YouTube. Sampun delok teng YouTube. Nggih. Raine sae napa mboten? Ra pantes didelok e. Ora pantes didelok jare. Mau bapak nderek ora, Nduk? Nggih. Hah? Nggih. Oh, pomo ra melu tak ada isak kowe mojane. Wong petuk pisan kok ra pantes didelok. Minta maaf sih. Nggih, matur suwun. Wong cah cilik-cilik omong kuwi sesuai karo apa sing ditonton jujur kok. Ngono lho. Nggih. Kayak nyawang yoga-yoga lak ganteng-ganteng. Nggih, ganteng-ganteng karo sampeyane. Heeh. Nyawang kuwi jajal. Wah. Malah mos. Bocah iki modele kendel modele. Kendal. Lho tak wedeni malah genti medeni iki. Sik Pak Dalan. Napa piye? Sampean melek ondang. Iki Maksudnya meremo. merem. Lah kok panggah melek Pak Dalan? Heeh. Ini namanya make up tata rias jadi mripate digawe ngene iki. Dadi ini aku merem malah ketok melek. Oh Ya iya. jajal coba kowe. Yo melek. Melek. Lah iki melek to. Oh, terah sipit to kowe. Ora omong kok. Nggih. Mbak Kimora. Nama lengkap siapa Cahayu? Faradiba, Faradiba, Kimora, Azra, Kurnia. Wis niku tok. Wis niku tok, Masya Allah. Mbuh lali no aku jenengmu dawane ora jamak. Sing gampang diapali ya Kimora. Kimora Sa Indonesia wis mulai kenal, Masya Allah. Kelas pinten? Pitepangan karo warga Nganjuk. Kelas piro Cahayu? Kelas 4. 4 SMP SD kok SD. Nggih. Kelas Masya Allah wis pinter nembang. Sing marai nembang sapa? Sing marai nembang iku bapak kali mbah kula. Bapak kali mbah. Nggih. Bapak asmane sinten? Untung. Nganggo Pak mosok nyeluk pakane kok nyeluk adine. Untung. Yo nganggo Pak Untung. Nggih, Pak Untung. Lah, bapak kerjane apa kok iso marai nembang? Kerjane apa? Kenek bis? Pedagang buah. Pedagang buah ki iso nembang? Nggih no. Masya Allah. Nek simbah kerjane apa? Bos buah tapi atlet nyinden. Atlet. Sindene kayak bal-balan rek atlet. Simbah ki bos buah ning Alit nyinden. alit. Piye Pak? Ket alit nyinden lho.
Oke. Kecilik Oh, nyinden. Masya Allah. Terus ya ora apa-apa karo bocah sing sabar ya Allah. Wis pinter sekolah ya. Nggih. Heeh, wis iso nembang. Nggih. Saiki sekolah ya pinter sekolah. Nggih. Oke, coba tak bedheki upama loro ping loro pira nok? Pengi apa? Kali. Mosok piyai kene ping mosok gak enek Pak kata-kata ping ngono. Enek to? 2 kali 2. Nah, ngono aku lagi paham. Oh, galake ora jamak. 2 kali 2 4. Masya Allah. 4 kali 2 4 kali 2 Mau dudui no. 4 kali 2 8. pinter cah kelas 4 SD jenengan Pak. Apa? 24 ping selawe ping rolas. Angel. Lah ya Allah. 2 kali 2 2 kali 2 4. 24 ping selawe ping rolas. Alah buka kalkulator ngono kok ngaku dalang kondang ngono sepele kok ya ora iso. Sik. Kowe iso nggelar kudu iso ngguluh. Lah tuh ora iso. Ndek 2 kali 2 berapa? 4. Ya, 2 kali 4. 2 kali 4 ya. Hah? 8. 8. Reng. 70 ping 50 dikurangi 5 ditambah 135 piro? Akeh banget. Ya ampun. Ngono kok ngaku dalang kondang pisan. Ping-pingan kok ndedak golek kalkulator. Upama bakulan ndak yo gampang rugi. Layak ya ono ya ini kulaan wayang kok rugi terus. Nembang apa, Dok? Nembang apa Cahayu? Pangkurinoso. Piyuh. Rinoso. Wah, kowe pangkur sing paling tak senengi ya kuwi. Nggih. Mergo kuwi karyane almarhumah Bu Sri Supatmi. Leres. Nggih. Jasa, tak pengen krungu. Iki setiap melu aku, Nggih. kuwi sing ditembangke mesti beda. Luar biasa. Ya Allah. Lah kula niku Oh, duwe niku. apa kembung piye? Apa? Kok Duwe ilmu laduni. Weh, ilmu ladune ki apa? Mboten ngertos. Iso apa ora iso nglakoni? Ilmu ladune kuwi tanpa belajar iso. Nggih. ladune wis saka tembung ilat idu geni. Dadi iya. sak pangucape digugu wong akeh. Jajal ngidu. Oh iya Mas nembang jajal nembang. Maju sithik ini. Masya Allah. Lah dadak gebres barang. Matur to, Nduk, pilek to, Nduk? Mboten. Mboten nggih. Suara kula telas. Telas. Nyanti kok entek. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih. Heeh. Gaya-gaya kula nggih. Kowe gagayamu Iya, ya. nganggo gaya dhewe. Oh, duwe cengkok khusus. Ya. Bismillah sik. Rina Soyoka Rasa Tepuk tangan, Masya Allah. Cah kelas papat. Mongko iki suarane entek lho. Biasane orang ngene iki lho. Oh, malah langkung Luwih cumengkang suarane. Masya Ning ora apa-apa, tak maklumin, Nduk. Mergo kowe wis ora tau leren kok. larise ora jamah. Ayo, olah ger suara entek ngono nembang ati gulumu ki munggah medun. Kaya bapak ibumu kalau mangan kayamu to, Nduk. Ger. Nano. Kara Saning ati ngenten Engko sik Pak Kakos Apa? tak ceke dhisik kok gelungane bakoh men to.
Lah ngapa? Oh, lah nganggo paku rolas. Yo ora apa-apa, Pak. Kok aman kita niku. Aman. Dok. Jenengan lagi nembang ngenteni langsung enek wong transfer 500.000 nggo sampean. Mosok Pak Dalang. Tenan iki lho. Saka Pak Muklasaan gitu. Sugeng dalu Pak Dalang derek wungon nitip kagem Kimora 500.000. Ini 500.000 nggih. Nggih, matur suwun nggih Pak Muklas Saat. Saan. Saan. Nggih. Bu, kayak 500 Bu. Aku ora nggo dhuwit iki. Nggih. Lah duitnya ditransfer lho Pak De dadi. Alah alasan. Lah ngopo? Wong lanang ketok gagah nek metu rawani nggo dhuwit ya kuwi. Duwike kalah karo sing wedok, Pak. Kene ya ngono. Kene ya alah padha. Wong ya teko. Wonge ya teko. 500.000. Hitung sik nduk ngurek kepotong admin ya. Ayo hitung sik. Sing ndek wingi bayar sampean tekan Semarang lho, Nduk. Oh. Kelingan mboten? Pak Nggih. Muklasaan. Nggih. Iki tresno banget karo sampean. Bener to 500.000 nggih? Nggih. Aduh, jan. Lagi rong bait wis 500.000. Aku ndek iki patang lagu nok blas ge nek sing aweh. Tuwekan yo apa? Ya nasibe wong dhewe-dhewe ya. Bener nggih. Aku ya ora meri. Yo. Sumanding neng sisihmu Apik tenan saiki. Retririn nasa rino Ekspresi dan penekanannya jelas. Cah ajaib temenanan Nduk, tenan. Iya. Iki cetok ketok nek nalika kowe ning jero weteng kerep dikirimi mic karo bapakmu. Suarane apik. Nun sewu Pak Kangko. Apa? Cek bocah cilik urung paham mik, ojo ditambah-tambahi. Ngono dhek meneng ae ora enek ekspresi. Oh iya. Jarat dong dhek. Yo. Ya, terus Nduk, aja diganggu ki apik tenan suarane. yen wos rino enggal ratri kangka among sliramu Alah. tanolya ada resnani lahir Dene kok getak iki. Aku ora mbayangno besok nek dewasa. Upama sumah ndek bojo, ayo Pak ndangake Pak. Ayo. Ndahne gayenge iki. Ora dong kuwi. Sing lanang lagi itik-itik. Ayo Pak. Nah.
Sampeyan sakjane nyapu to? Ora apa-apa iki gue ngabarke kok no. Iki critane iki enek Pak Guru arep ngulang sekolah kowe terus seneng saya. Ayo Pak, ndang diulang sekolah Pak ngono lho. Mosok gak paham sih. Alah, lali ta we. Ayo tekan ndi. Kuwi kula langgami angenteni mawon. Oh, angenteni. Iki mah wis entek Pak. Wis entek kok iki mau. Wis bar kowe sing ora ngerti tembang rek. Oh genah bocah pun telas kok kowe ora mudeng. Lah saking kepenakane lho Pak. Ngantek ra krasa nek bar. Kene ya ngono. Nduk, Kim. Nggih napa? Kopak kangko 100. Matur suwun nggih. Ya. Pak Kangko emang ganteng kok. Pokoknya sing ngekei duit ganteng ya. Nggih. Heeh, sing ora ngekei duit berarti elek. Elek nggih. Elek kayak gitu. Contohe nggih niki. Heeh. Tapi kok lak